Pak Kumis balik piket wetenge luwih bolo. Ha iki sarapan ramesan bolo. Nyonya menir ki nek njukuke sakmene akeh iki terus Pak mangan piye? Cicip sik bolo ya. Ramesan isine apa iki? Iki mie. Ana tahune bolo. Ana tempene iki. Bladake gedene ra iram. Bladak 1000 ya gedene ra iram iki. Ana lodeh gori. Iki lodeh gori. Kluban temenan iki ramesan temenan iki sakmene akeh bolo. Kering tempe. Cicip sik bolo. Diicip-icip bolo. Iki biasa warunge Mbak Sri ngarep Polsek Cepiring bolo. Murah meriah, mantap. Rasane yo mantep iki. Bismillahirrahmanirrahim. Habek bolo, habek. Mantep rasane pol. Bumbune ora kaleng-kaleng iki bumbune. Rasa temenanan bolo. Ora iman-iman bumbu. Ibu negara iki mangkat gasi ora sempet masak soalnya bolo. Mangkat ning warung, Anika Kuliner 9901 gasi. Habek maning, bolo habek.